hatiku memikirkannya. Jangan ragu, oh sayangku, percayalah akan cintaku. Hati ini hanya cuma kamu. Loh, jamnya ame ini rek, arek gak buka aku kayak patrol. Wis tak sahur sih wis bisa ini. Waduh. Bon, ngene iki yo, poso-poso lah apa enak. Aku wis kesel lesu mana ya boleh golek ceri Lho, lah kono gak apa-apa ta kono niku. Poso-poso kok ate golek ceri. Lapo ta lapo mancing ngono lho wis nang kali. Ya apa? Dimang golek ceri kon. wah ya iku ide bagus yuk tapi nggak palesan di sopo deal Kon lek duwe sih kon palesan niku. Winginane mbok sing mbok gawe nandi. palesan gue cuklek ini Lah lapo cuklek iku? bapakku nutuk palesan nang das gue Lapo kon ditutuk? gak sembayang tuh Lah iku jen salamu lah iku, gak sembayang. makanya tidur palesan aku. Ya palesan guys, yo nang masih tapi Ayo langsung budal lho. yo mancing aja Kali buri lho. yo nek bisa jembatan aja Kon jalan tuh di berhasil ora ono ini. Ora ono. masih nuk bekasi tapi lorong jaluk bro Wis, alay. A few moments later. Ayo, yuk sebelah dulu. yo ini itu aku kelingan stick ini itu duduk nang das ya Ya iki mari kita turun nang kon bisa ndak. cocok bos masuk hati mindo nih aku sudah ngelu semancing aja semane mokel leman tak musuhku Kon jen ono tuh ceri. ki ambek mancai lah enak dah Oh remek kon niku. ya Cek lunyu sih. lunyu aduh iki ini Ini wis padha ae. ayo Kon ora turun dulu, Mon. trik pun gue Oh. tak cemplung no Wah, boy iki. yo ya bos ya bos ya bos Wis kono ae wis. Tak nggak umpan aku. Oleh. sikat nyemplung no takon oleh jangkrik ngono Apa so jam iso-iso e. astagfirullahaladzim lali Waduh, arek-arek wis gak buka aku patrol. Aku dhewe yo kerinan. Arek-arek baranginan di goleki batu malang batu ora ono. Nanti kok kan pembahasan patrol blas sih. Baik arek-arek. Loh. Lah iku lah arek. Oh, arek rek kon Rinyo ora sakake ngomong iki lho oleh akeh iki lho Rinyo. Iso mancing aku niki. Wis nang Rinyo. Podono. Ayo dile ndelok lek kon oleh le. Ora entos mancing ayo mancing perkara ayo wis. Ndelok le jaremu oleh. Gua nyerempet dia ya. Oh Woi iya. nyocot Ayo di jare oleh kon mang. Si. Nang Asia. Oh iki Oleh opo res ini. Opo iki sik rek. Iki opo patrol iki kon niku Asa iku jare. matamu jangkrik. Iki oleh. Iki oleh. Aduh iya. Opo sampah barang wis kon gak entos kabeh mancing kon iki opo rek patrol iki. Aku kok gak buka. patrol ae, patrol kayak kakimu. Yo opo iki patrol iki? Hah? Nang patrol kayak kakimu. Wong kan wingi golek pring ora oleh ngono. Lah jarene ndane tinggal speaker iku, wong speaker ngono kok. Yo wis aku tak nyele speaker Pak Deku wis. Ya kon nyelan speaker aku sih bawa truk wis. Matane kon cukup truk mlebu kampung iku. Malah dadi sound horeg ta, Bos? Oh, blok ini. Ya apa? Meneh wis. Wis lek kon Lapo, Mon? Ya wis engko tak nyoba nyang ning Mbak Deku wis yo. Yo takokno sik wis. Ojo ngeyel truk kon yo kampung saipet leboni truk ya ora cukup. Iya takono sik wis. Oh iya wis engko ae wis yo tak takon. Wis kon gak entos mancing kabeh ning ngomong. Entos lele.
Oh, iki lho. Pempes sih. Oh, iwak. Iyo. Wis ayo wis. Kon gak entos kabeh. Ayo wis balik ayo. Kon salah dijak golek ceri ora gelem. Kon poso-poso tambah kayak cherry ya. Ayo wis pone arek loro gak entos mancing kabeh mau mancing-mancing. Siji yo ngono ngeyel golek cherry poso-poso poni. Wah, enak to ngono iki. Ya apa iki sone iki? Kok takon. Ayo lakon banget Pak Demu. kok nyeludur ae delok niku sapa lewat. Tuh, panas rek. Wah, rek. Ayo dituti ayo. Dijeng deh. Kon tak mambuntut aku. Mampu yuk. Aku. Kon nyentut yo. Waduh ki lho ambu. Kon mari mana opo kon? Mari mangan sego sambal pete. Lho, hilang lu. Silang kan arek gara-gara kon kabeh. Gak jelas kon. Malah hilang tadi. Saya mulai wis. Ayo sing mulai wis. Gak jelas lu anjen. Ayo. Ngomong kok sore wis sampe ngabuburit ya. Ya misal kemana patrol iku wis. Yo ngono dek. Ae karo ta wis. Ya Kon ngentut ae kon. wis mulai wis. Waduh, poso-poso, waya hatiku seneng, lah kok melempem ini rek, ya Allah, Farah, beda ya delok rusuh ini sih pedaku, tak lapani wis, sampai tak panasi, dia lape yo, wiki, lapani sih wis, mari panas sik wis. Alhamdulillah. Ambil hati ya. Peta rusuh ngene. Satiku rusuh, sepeda melok rusuh. Weteng luwe pisan. Sik suwe buka iki. Kari nglapi sing sebelah kono wis, kowe gontak lapi. Nah kan. Lapan wis. Ya apa Farah? Aku sudah tinggal di mana? Benar ya gunjane. Jancuk panas sih. Ya opo sih aku iki? Iso nglamun nih. Gak kena diterusno wis mlebu ae turu. Oh iya sih. Lah aku iki lho tas tangi. Kok iso ate turu maneh? Wis tak golek arek-arek ae wis. Mun jare ate patroli lho. Tak golekane sik wis arek-arek. Arek-arek ning ndi yo opo kabar kate patrol yo. Wong wingi dioprak-oprak kon golek nobreng saiki arek-arek gak patrol. Malah rek ya ahli swarga bulan suci. Iki lho. Wis. Golek arek-arek iki. Opo kabar iki? Oh arek di kuburan nih paling ya. Separanane sik ae di kuburan. Wis ngopo? Cuk ngono kiri Sepurane Mas kaget to Mas. Cuma gitu rumah sama opo pamit Kaget to aku. ini kok. Opo arek patroli situ? Karo, ayo golek iki ah. Yo di kono balik. Ayo. Ya padha kon iku wis mbok selangno ta urung kon iku.
Wis aku mau wis nyoba ngomong nang Pak Tibu. Iya cari gak apa-apa, tapi ora cukup jalan truk. Sone cilik, sono ora kae kang kasor biasa. Ya iya lah ati opo sing ngotrek. Kalau selanane lah kok kudu cukup wis. Ini lho gerobake Pak RW. Kampung sak piro iki? Lah iya nyelang gerobak. Lah yo coba kredit sampai lho wis. Kok enggak tepak belas harar kono iki. Kentan bensin barang rombengno pedamu. Jangkrik iki. Kok pedamu iki tak bensin dah. Oh, poso-poso. Ya mbok tuntun. Ya apa? Patroli rek. Wih, ya apa iki? Ya apa rek? Ya, penak lho monggo. Saya patrol lu kayak son. Son horek ilang. Yo kan kekinian aja iki. Arek sini. Yo. Ayo cepetan nih. Ayo setelah hilang arek. Ayo balik. Cewek. Kan. Lakar bensin entek barang wek gawe itu. Waduh arek hilang. Gara-gara kentan bensin nih. Walah hari mau cek judes sih tapi ya senenganku. Judes ngono. Mumpung cerah, kuburan sik. Mbahku wis ngenteni. Loh, kok kayak tahu rumah siku ya? Oh, gageti ae arek iki. Sopo kon niku? Banter men lepedan ndek kene. Masa sama lali sih mbak aku? Sopo sih kon niku? Vio, sing biyen pindah nang Jawa Tengah iku lho. Sopo sih? Vio. Oh alah, awakmu lak biyen sakmene, nduk lah saiki sakmene. Ya lali ta iki cacake iki. Eling ah, wong sak tonggoan omahe cedhek kok ya lali. Walah pindah rene ta awakmu nduk saiki. Iya, aku PKL Mas ndek kene. Oh, dodolan dendi? Loh, kok totolan sih? Lho lah iya. Pedagang kaki lima iku sih. Ngawur ae sampean iki ya apa sih? Loh, lah terus opo PKL yo? Praktek kerja lapangan, Mas. Oh alah, dadi wasite opo saiki? Loh, lah kok iso dadi wasit iki lho? Lho lah terus opo, Nduk? Waduh, wis mbok Mas sampean iki ngelu. Wah, Males kon aku iki. mesti mulai aku danutan ngene. Lah aku iki lho wong kate nyekar nang kuburan omong kageti koyo ngono wis ndailok nang wong tuwek. Wis aku tak nyekar. Boh, ya mulai aku wis. Ben-ben ngobrol maneh. Yo. Ya apa sih masih beraniku ya? Kok iso lali ambek aku? Wis salah aku dikira pedagang kaki lima. Wis males. Aduh, selak maghrib rek. Cah kendang takjil aku iki. Apa ono iki takjil e? Tumbas. Ayo balik tak jelek. Tumbas. Mas, Suara ini. Lapor iki, Dik. Mas. Tumbas. Hei, kenapa nih gini? Tuku takjil. Dodol takjil Dik. Iya, rene lah. Lah iki lho wong takjil iki gak metu-metu. Tumbas. Tumbas. Sopo ya rek? Weh, aduh ya rek. Waduh ono apa? Tumbas takjil, Mas. Takjil. Oke. Tuku piro iki? Telu. Telu, Mas. Siji, loro, telu, papat ini lho. Ya, Papat. Lah iki loro. Cek yo. Iya, Mas. Waduh, selak maghrib iki. Selatan iki. selatan. Yo rek salah. Suara. Ayo Mas, suwe-suwe Mas. Enak iki kowe. Cek yo. Iya Mas. Yo, siji. Loro. Telu. Kok napa merengut ae? Iki lho meruang ta. Buket nang dodok. Lungset benang kene kok meruang ta. Walah, wau. Alah. Duh, Masalah sing ngenane lho. Lah kon kok iso sik aduh sik kelingan. Nostalgia rek. Nostalgia mek sing lawas-lawas golek maneh, Bro. Jare Wah. sing wis ya wis ngono. Kulo rungokno. wis ayo saiki ngenteni adan karya. Ya wis, ayo. Ya wis ya bayar sik sare rek. Piro Mas kabeh Mas? Ya 3.15. Ya wis, iki Mas. Oke, siap. Itu ayo kon rek. Yo, sono aja galau ya. Yang lalu biarlah berlalu, Bro. Waduh, Ya, oke. wis. Golek maneh. Iya wis. Guys. Golek moro-moro lah teko bidadari, oke? Oke. Oke. Mas Sun Mas yo. Lho kon andi lu nggo kono lho. Oh iya, kak kene padha ae wis. Ya wis arepmu. Wis adan. Ngelak.
Si, suara Dani kok aneh ya? Iya apa sih wong iki? Loh, caranya Mas Sena lho. Kena prank bro, iki lho rungokno. Adan bro. batal ya, kapok. Kapok, wis mau batal kurang saitik kon. Jangkrik wong iki rek. Oh, gak genap blas ora ngeprank-ngeprank. Kak, ana wonge. Wis babas jarno kono aja ngomong sapa-sapa lho. Makane yo lek buka yo ngosik. Ono nyoba. Lancane ya apa wonge Wis ora lanjut. Ya ora tak lanjutno eman iki eman. Wis, emang Goblok ngono dilanjutno temenan. Meneng lho aja ngomong sapa-sapa lho. Kotulane tak ing braga sih. Meneng lho. Jangkrik wong iki jane. Sopo ya arek ku mau ya? Lah yo. Arek endi kemore rek? Lah iya, mung sare ngekos anyar. lek ngekos nendi arek mang. Wong kos-kosan rata-rata yo wis kepek kabeh. Sopo ya? Loro di sini. Sama tuh. Action. Guyu jancuk. Kamera, roll. Jadi, action. Oh, semari. Mana sih ya wis? Peda ngetrap, duh. Iya. Roll. Action. Sopo kon niku? Aku iki lali. Mata yo. Roll. Action. Sop, Jek. Sopo sop. Wes ah. Ini kan ada ini. Yo. Bensin Aku lupa sih.